Halo, selamat pagi, selamat berjumpa lagi dengan kami Teman Cilik-Cilik. Mari kita berdolan mene teman saya. Monggo Mas, pundi mriko? Sudah ketemu Mase. Mau mendelok lele, guys. Ini desa endi? Jetis Manding. Pundi Mas? Loh, masih. Sing apal dalan kene aku ya liwat sik pisan iki, guys. Ya sak umur ya ora tau nang omah kari-kari. Oh, alah pemancingan guys ternyata, guys. Wah, oke. Mancingan, guys. Mancingan. Selamat datang di Cafe Tunjung Biru. Buka setiap malam. WA. Saya kedap iki dolanan video, Mas. WA 0812 3643 3735. Ini gini sama Mas ya? Mboten pemancingan iki lho. Nggih. Oh, soalnya ya tak iklan nih lho. Oh, alah. Iki maksudnya lele bekas kena pancing Mas ya? Ya sanes, Mas. Saya kenalan sik. Parengan semua? Bram ya? Mas e? Andri, Pak. Andri ya? Nggih. Lo cek. Mas, gak nomor sing pancingan iki kan anyar. Iki sing ukuran 10. Nggih, terus? Nah, kan aku kan pesene kan 10 to. Mesti kan enek ketutan-ketutan sing rada cilik-cilik kuwi. Oh, enggak masalah. Nah, kula dhewekne mriko. Dhewekne sing cilik-cilik kae. Nggih. Iki sing adine kae. Sing paling besar mana? Sing paling gede dhewe, Mas. Apa? Sing paling gede dhewe. Niki, Mas. Sing paling gede dhewe iki, terus kedua? Niko sing konsumsi ini kok 9. Nggih, terus iki Sama 9. sama. Oh, sing paling kecil iki ya. Nggih, nek ajeng jenengan. Tingu iki ya. Iki kan pasang ngene tak ajeng. Enggak masalah. Sik Mas, engko ya. Engko. Aku ki sik. Oh, iya ora masalah. Oke, siap. Nah, oke, sehat ya. Sehat. Aku samarku ngene, nek tak tekokne iki ala iku engko lek bekas pancingan ya. Iya ta? Pancingi. Oke matine, Mas. Iya. Kecuali lek sampean beli ya ta, lek sing gede-gede sampean damel mancing mriku. Nah, konsumsi ki kae Mas, iki mancing. Nggih mancing kae. Lah iki kecil ya, Mas. Ora apa, malah justru aku sing cilik iki soalnya tak ingun lah. Gitu. Gede Mas mulane. Apa sirku tak lebokne drum. Lah aku ki anu lho Mas, apa kuwi? Yo ngingu iwak ya kaya sampean ngene iki tapi kan anune apa kuwi jalur gurami. Bukan lele. Gurame enten. Yo wis yo enak tapi enggak oke Mas. Oke iki maksudnya kan sering diambili ya wong mancing-mancing, wong konsumsi dijual bumbu, dibumboni terus dijual gitu loh. Jadi piye ya sering wong golek nang nggonku ki sering. 5 kilo, 10 kilo, kadang-kadang 50 kilo ngono. Sampeyan arep susu nyanti, Mas? Mboten ngerti. Karo pasar kok. Saya tak lungguh dulu ya tak ngerokok. Aku ya 7 tahun ndak ngerokok soalnya. Heh? Ora apa-apa ta? Oh, kene ya. Oke karo ngobrol karo. Panas, Pak. Ndak apa-apa karo pengen delok iki rek aku ki. Lo patus anu. Apa? Oh, alah masih golek lombok, pakan kucing barang apal aku soalnya aku jeneng kucing. Oke. Kene Mas. Oke, ini gak ambene 3 tong ngetan kene kan mau enak karo ngobrol dulu. Mosok ngobrol ora sadu ki. Dulu ta, Mas. Nah, ini kan makanya aku tekok dhisik sampean apa arep kesusu nyandi ngono, ndak ya.
Nek sing Nyata. di pancingan ki 9.10 Mas. 9.10 ya. 10 di 9. Kayak Konsumsi pasar ngono kae. heeh, kayak iki konsep sampean iki modele khusus lele apa enggak? Khusus lele. Khusus lele ya. Tapi yo sing tak gawe paten bareng. Kabupaten Barang. Rencana maksudnya. Oh iya ya. Mas apa Mang Bram ya? Nggih, Mas. Iki desane ngendi? Manding Turi, Mas. Manding Turi ya. Jedes iki kecamatane ya. Piye Nggih, piye? kecamatan. Kecamatan Jedes ya. Mriki daerahnya Turi, tapi dukuhe Manding. Lelek sing lor kono Manguluan ngendi jalure terusan? Terus keben, Mas. Keben. Terus ngampel. Oh, Ngampel keben balik. bareng ngamel ya. Aku duwe dulur keben omahe ya lali pisan tau ora pisan. Dulur saka mbok edok tapi. Jenenge pun ya lali. Oke, aneh iki. Iya, aku kedolanan video ki yo ora kok YouTuber lho Mas aku ki. TikTok. Bukan yo wis yo loh. Lah HP tak cekel arek tak golek ilang tas iki jan pekok. Teplok tuwek iki lho Mas aku. Lali. Dak golek rokok. Yo engko lek sarep wasil engko sampean cidukne kang 5 kilo apa pira ngono. Lek kae iki lek pomo kabeh akeh Mas yo. 67, Pak. Iya ta? 67 kilo. Mas. Sing kidul kae lho, sing cilik-cilik mong. Ya sing engko dijajal di apa kuwi jenenge? Ditimbang 5 kilo sik terus engko gawane lek sik turah akeh ora sah. Hah? Lek karek titikne disisakne ra apa. Coba sih, dulurmu to? Kon go saiki Nah, kaya ngono payu. Nah, konsumsi. iya ra apa. Tapi lek sing nggih pemancingan ya sak mono-mono iku ya. Nggih. Sing Soale lek wedine kecilian ki arep digoreng nggih, Mas. ya piye ya Ora daginge. iya. 9-10 amun pas. Ning kadang-kadang enak juga lah Mas, aku sing demen digoreng ki demen rada cilik-cilik enak. Enak lah men wong ora kok menungso, wong. Ya kesukaan lah pokoknya. Kadang-kadang lek kecuilik nemen ya ndak demen, kegedean nemen ya ora demen. Soale biasanya akeh sing dijual nang pasar. Sing anu apa jenenge? Sak menten. Sak menung Nggih. ya. Lah sak monten terus Iya Mas. dibedati Iki masalah harga aku tekok iki sampean transparan kok ora? transparan. Transparan, bebas lah. Kayak piro sampean untuk saat ini? Untuk saat ini sampean juale ngono kuwi piro? 17 ya. Kuwi pukul rata ya. Semua apa kuwi semua ukur ya 17 iku ya. Iya. Tapi lek sing gede lek pamane masuk kolam Wis siji cerita. Oh. Oh, lek konsep lek mancing iki piye? Aku ora tak dong, aku bukan pemancing mania soalnya. Piye? Lek mancing iki piye maksudnya? Umpama 20 orang, 20 wong, terus 10 ribuan. oh, wul 10.000-an, terus 200 lah uangnya. heeh. Iya, 200. Per kilone kan nek kolam kan selawe. Oh, lek nang ngono selawe. Jadi dicemplung nih, ini Wak. 8 kilo. Oh, ngono ya. Oh, yes 200 kuwi ya diporo oleh pirang kilo ngono lah ya. Oh, ngono. Tapi nek ning jero niki enek patine, patin ada jackpot-e. Jackpot ki apa? Lek oleh paten oleh duit ngono, Mas. Oh, oleh hadiah lah. Juara lah carane. Oleh hadiah kupon. Nah, terus kuwi lek wis oleh paten kuwi iwake sing kepancing kuwi Iwak patine. heeh, Dicemplung neh. oh cemplungane ndak oleh 3 mule. Mboten, Mas. Engko mati. Mboten nek. Enggak ya? Gede pantine. 1,5. Bobot 1,5. Bisa. Ngono. Berarti ule 10.000 ke jangka waktu berapa jam? Setengah jam, Mas. Setengah jam wis gelis lho Mas lele. Iya ta? Iya, lele teranune agresif ya mangane ya. Ayam suwirnya wis gelis. Oh, anune pakane ayam ya. Ini setiap hari buka ya, Mas ya? Malam Jumat libur. Malam Jumat tok lek libur. Iki lho, guys. Ano apa kuwi jenenge kanca-kanca sing pemancing mania. Iki monggo nggone Mas Bram Turi Semandung.
pirang-pirang grup nggonku Mas, tenanan. Sing tukang mancing maksudnya ora kok pemancingan ngene iki eneng sitok daerah Serangan tapi mati ndak laku. Lek ketoke ngono sampean titik anune mlaku iki. Jalan ya delok sana. Terus bungkal bantal. Rene ya. Nate mriki. Oh, berarti sampean iki lek sing duwe pemancingan iki rata-rata bodho kenal ya. Nggih. Kula kan lek upami libur ngoten lho, Mas. Heeh. Ngluyur golek dolan silaturahmi ngono ya. Becek lah jaranane. Becek lah. Iya. Berarti sampean grup anu kuwi Kaporan. Coper ngerti coper? Nggih. Coper kuwi dalan ngulon Alma Madah. Sekolahan Alma Madah Pondok. Nggih. Nah, kuwi nguluan kan jane pemancingan loro gede-gede ngono kuwi. Nggih, Panji. Mbuh jenenge sapa ora kadang. Sing Patinan niku. oh patinan ya. Sing sebelah kene sing gedhe. Nggih, sing nggon candi tikungan sing cilik. Heeh. Iya kae cilik kae tau njukuk nggonku Mas, njukuk gurame tapi. Oh, Sing hari niku iya sing pokoke mburi warung apa toko ngono lho. Ya lali jeneng aku tapi nomere ya sing duwe. Terus iki dek iki ya dijukuk wong neh gurame kuwi, tapi aku ora ngabari dek. Soale apa? Ya aku ya kur ceritane kur iseng-iseng nang grup ngono kuwi ya. Lah kok nyantol akhirnya dipuwaran ini mari cedek Mas. Ngen Serangan karo nggonku kan Serangan cedek. biasane Pak Waran. Hari niku mendete kan isi 3-4. Iya, tapi kan lek lek upama aku lah lek sing kur gambane 4 jari ngono lek aku lah ya dijukuk juga lho ning aku aja. Lek Kurang gede. ora maksudnya lek aku lek adolku kecilin rugi aku. Kurang bobot nggih. Iya, ya piye ya. Ya kuwi lah ya pokoke intine Kan rugi. mboten urus tahan dolekan. Ya gak ya heeh daun lumbu makane kuwi aku tuku sente kuwi kan Paku manu to. iya gurame. Talas barang ngono. Heeh sampean dolan ngono. Pandhe watu pojok goleki jenenge Jeki jam aku ora neng. Jeki mburi toko bangunan wis Matarya. Rame namung Pak Hari mriki. Daerah pemancingan. Iya. Sing liyane ngendi? Sor Tower, Sorpete. Sorpete. Aku tahu sering krungu sorpete iki tapi nggone pase ngendi rumara? Ngendi? Ngendi kuwi? Dari nate apa? Marak mriko. Sering krungu aku ki kawasan sorpete tapi anune ngendine ora urung tau anu. Antara ya utuh pemancing mania tapi kan aku ya berkecimpungnya kan nang iwak ngono maksudnya iki. Jadi ini taburan 50 kilo. Oh iya. Ngono ki sekali anu entek Mas ya. Sekali nyemplungne ngono wis mesti entek ya iwake. Ora enak sing ketinggalan. Lah upama enak gambane Tunggal 1 2 3 ngono ketinggalan kuwi piye kuwi? Wis rezekine sing keri. Enggak sampean sat jukuk terus dilebokne ngono terus didol neh ngono gak ya? Mboten. Ini pun nek turah teng mriki Wis nang kono. Nggih. Oh. Kan pun ditumbas. Heeh. Turan-turan gitu. Ya eneng bangane ya. Nah iya. Tak kira lek sampean dor terus jupuki ngono. Lebokne rono terus dolne. Oh ngrukem ta. Nggih. Ngrukem mungkin ya sing biasanya. Jarang parang kembang. Oh, alah betul belum ngerti. Lor dalan berarti. Heeh. Nanti dalan mlebu ngalor. Nggih, lari dalan. Iya. Gede trek kono. Kayak tengah ngene iki dikai anu Mas, apa kuwi? Kitane Balai Desa Ngrukem. Iya, betul. Heeh. Dalane mlebu ngalor sanding bakso. Sanding bakso enek etane ngono enek dalan ngalor ya kuwi. Ngalor terus ngetan titik. Bakso miangan bakso. Ah, betul. Nyebut ngalor. Heeh. Lah aku kuwi bakso kuwi aku ngwetan ya enek perapatan kuwi ngidul nganan duk ngono nggonku wisan. Wis teko. Nek sampean arep dolan-dolan menawa. Tugu Melarat iki. Iya, nggonku desane Tugu. Nggih. Terus kecamatannya Melarat. Pusbakum niku, Pak. Hah? Pusbakum niku. Pusbakum ku apa? Nggih kan lapangan desa Tugu. Wah, kaduan sampean. Yus bakso kuwi mang lho ya. Nggih. Bakso kuwi mang ngetan titik iki gambaran sekitar pira? 350 meter iki wis enek perempatan.
belok kanan, belok kanan, tuk wis teko nggonku. Kalau bengkel las niku Mas Yudi. Wah, kaduan wingi tan Yudi gerobak kuwi ta. Kaduan. Ya apa anu disarleken. Bareng saya lho. Apa dinan? Apa maitan? Lho apa ngono kuwi sampean beda tipisan ta, Mas? Nek nyuwun dibayani nggih kula bareng iki. Oh, ngono ya. Anu, asane jero. Kadek ini aku numoni jiwa muda berbisnis ya. Tenan Mas. Dek ini ki sing njukuk nggonku ya. Sing njukuk nggonku ya marai ora tak video dek iki. Sing njukuk gurami nggonku ki ya saumuran sampean lho Mas. Tenan. Ya cah serangan. Kakek pancingan apa? Bukan. Konsepnya ngene. Dek kan pagi sekolah. Gitu. Sekolah iki opo to jenenge SLJJ ngono lho pokoke. Apa? STMJ. SMJ ora jamu. SMK niku tasane. Yes, pokoknya SMK lah kuwi wis JJ kuwi lho pokoke. Pagi sekolah, terus mari ngono kuwi sore dhek jualan iku. Gurame ya beli gurame nggonku ngono ya. Terus mari digo pulang terus Berarti di anu terus dibumboni ya. Terus nasi niku. enggak, cuma ikut tok dibumboni mentah wisan. Dadi wong beli iku wis bumbunan tinggal goreng. Oh, lagi maksudnya sadeane tiange berarti marinasi. Iya jenenge marinasi. Oke wong jenenge wong tuweke ora dongan Mas. Iya. Niku Bahasa gaule marinasi. enten lele, nila, Heeh, patin, betul. gurami. Heeh, nilane Tinggal goreng ngono kan. heeh. Ya mesti anu ya nek jero dengi ya fotone aku ya ditutu ae. Tapi di sadeane. Nang Jalan Anyar. Oh, Jalan Anyar. enten mriko. Lah ya kuwi wis lek anu iseng-iseng Mas sampean apa tau mundut mriki, tapi sing isi niku 9 10. sing tengah iku ya. Tapi yang selawung mriko. Oh, bukan berarti. Mundut mriki terus lah sampean sadeane teng pundi lho Mas? Ning tugu. Trenggalek. Tugu Trenggalek berarti etan Nggih. saling etan sawo berarti, Nggih. bukan nggonku. Mendete biasanya nggih 5 kilo. Oh iya. Lah anu kapan-kapan wis tak dodoi rene. Sampean kan juale miring, kacek ya bares saya ya, kacek 500 ya. 500.000. 1000, heeh. Kacek sampean. Berarti kanca-kancaku kuwi ya ora kanca ya wis kanca ya wong saiki ya wis. Biasanya teng tani 18. Heeh. Ya apa maneh lek nek wis nang pasar 23. 23 24. Ya kula nawakne teng penyetan penyetan napa niku? Oh. Kan enten biasanya penyetane enten lelene ngoten. Iya. Lah nggih. Lah apa tak terne bedetan 20 dibantu kula. Anu penjugur kan kacek. Terus aku salut Mas, karo sampean karo Mas Ede ini salut tenan. Soale sik muda belia lho, lek umure sampean iki lek karo aku ya adoh, aku ibarate pakmu. Jenengan pinten, Pak? Hah? Jenengan siswa pinten? Ya suwane ta. Aku ki kelahiran 82. 82. Berarti Mbroyo anakku sampean. nggih. Nah, Ibu kula 79. 79. Ya kacak 3 tahun. Nggih. Kula 26. 26 99, Pak. oh 99 berarti umure 26 ya. Nggih. Ya wis duwe pacar dong. Pun nikah. Wis to? Heh? Tenan ya? Nggih. Tapi urung dimomongan. Dereng. Tapi Sik lagek ya. 2 tahunan pacaran. Lah istrina nang luar. Mboten, nyambut teng kota. Oh, ala wis muga-muga padha lancare Mas ya. Nggih. Iki iki kan tak unggahne YouTube tapi kan ya wis tak baleni maneh ya. Iki kan YouTube kuwi ora aku bukan YouTuber. Ya kok sekedar dolanan. Soale yo ora tak edit ra barang real iki, tenanan. Langsung males aku ngedit-ngedit. Males wis ngene iki kok dolanan iki. Mangene aku wis sik tak lungguh sik Mas aku ngono. Nggih. Ngene kan suatu saat lek kanca-kancaku kan wah
nang channel Jeki ki lho, anake cah anu kono. Ayo to, Pak. Enak wifi-ne barang. Ayo. Tapi anune kedepane Mas iki untuk sementara waktu sampean kan durung terjun ke Gurame ya. Dereng. Andai kata kedepane kan bisa jadi enggak? Wacana, peluang rencana lah bisa jadi apa enggak? Bisa. Bisa Soalnya jadi. anu, Piye? sing minat gurame iki banyak. Banyak juga ya. Loh, Tapi kudu enek patokane lah lek gurame biasanya. patokan piye maksudnya? Tengah-tengah ngono. Kayak pralon niku ya. Heeh. Oh, berarti kaya sing sampean aturne sorpete mau, Nggih. nang kono nek pralon akeh tengah. Nggih. Lah nggih. Kuwi fungsine nggih apa iku? Iki kocoran, Pak. Biasanya kan enten sanyo kayak dikocorin ning kolam. Lah Biasanya kan gurame kan delike teng mriku, gak teng kolam-kolam. nggih. Lah gurami iki lek untuk di budidaya Mas ya, ya enggak butuh kocoran loh. Nggih memang, tapi lek teng pancingan, Pak. Oh, ngono ya. Ngene kan yes menambah ilmu kan Mas ya. Lek dimasukne ngeten iki saged, tapi biasanya nggih mocok. Mocok-mocok ngono. Mboten sampai tengah ngoten. Delik-delik ngono. Soale gurame iki lek nang pembudidaya ya. Nggih. Kuwi modele mendasar ora kaya nila ndangak-mangap nang permukaan enggak. Lelek gurame mendasar terus ndelik terus nang ngesor. Nah, jumbul alon lep ngono tok modele. Nggih, Bu. Oke. Wah, masuk sampean. Seumuran segitu wis usahane oke lah. Ini sampean sak kelas karo kuwi sak sekolah biyen. Apa kanca Tetangga, Pak. tetangga ya. Oh. Kokoang nggone Mas Bram jetis. Ngene Bang, manding ya. Ngene Bang. Nggih, manding. Iya, manding bener ya. Berarti 2 kilo ya? 2 kilo. 3 kilo. budale apa iki setate bar ngisak Mas ya. Jam 9. Oh, setate jam 9 ya. Sampai jam 1. sampai jam 1, jam 1 tutup. Paling nggih jam 12 pun potong. Oh, malam Jumat tok libur ya. Tapi lek siang enggak buka sampai. Mboten. Enggak ya. Istirahat ya. Istirahat ya malam. Nyantai. Oke. Lagi sih anak arang gading jumbal-jumbel. Jeruane lho. Nah. Arep. Loh, lek kucing ngono kuwi lek iso aja dianu Mas, aja dikulinakne mangan entah. Engko terus ndekepi sing urip. Mboten, Pak. Hah? Mboten. Kadang-kadang Sing mencolot terus urip ngoten niku. oh, ya lek kadang-kadang dianu ngono kucing lek nakal. Mboten. Enggak ya. Yes, videonya sementara tutup dulu. Oke guys, sampai sini dulu video dari kali ini. Sampai jumpa, bisa dilambung lain kesempatan. Mas Bram. Siap. Kata-kata hari ini Mas. Tetap semangat. Heeh. Rezeki itu udah ada yang ngatur. Heeh. Didik oke disyukuri. Amin, alhamdulillah. Nggih.